Kemari pahlo cinawi kan lo
Sagung para tamu, pur lenggah kakung sumawur putri. Langkung rumiyin kula sak kanca campur sari. Renista ingkang dipun pantingkan panjenenganipun Raka Mas Supardi bidalem saking Cuplik Sukoharjo Makmur. Mbok bilih kula sak kanca nuhoni menapa ingkang dados atur panyuwunipun. Panjenenganipun Bapak Mulyono sekalian Ibu Sutarni jejering sepuh hamiwa simi. Injih ari kalenggahan dalu punika nimbali kula sak kanca campur sari Renista ingkang dipun patikani bentenipun Raka Mas Supardi. Mbok bilih makarya sesarengan kalian video syuting lensa 4 nijil saking peranan menika dalu menika nggih live streaming. Panjenenganipun saged ningali utawi mirsani lumantar satelit utawi HP panjenengan. Mbok bilih makarya sesarengan kalian sound system Eka Rini saking Tambak Boyo. Injih makarya mangkit dalu nyundhonga pangestuni panjenenganipun para pinisepuh sesepuh saha para tamu samadyanipun bilih kula sak kanca anggenipun caos lipur Bapak Ibu Soblenggah pinaringan teguh rayu slamet wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Mbok bilih panjenenganipun Bapak Ibu Mulyono Ibu Sutarni injih tasih hanyarantu rawuhipun kadang pisan sutresna. Mbok bilih kanca-kanca campur sari Renista jumbuh kalian swasana utawi caos libur. Sumangga Mas Pardi. Thank you.
mbok ne anake dipikir iki lho sing padha turu ngilir-ngilir makde padha nglilir ayo padha nglilir jam 12 padha nglilir ayo kong lilir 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 ayo lilir anak e dileh pinggir bapak e dipikir iki lho pun jam 12 le Pak De lilir ayo podo lilir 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 mati uruh ametri iloso Jokoloyo letatet yo mandra kini om
yo nonton no capane si Joko Lamar. Oh Sri Gading Melati Sorge Munik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Jenaripun para opini sepuh sesepuh aji sepuh wene sampun puno ing pamawas lebda ing pitutur monggo santo kaping yuswa ing satu pantes kula peteng para alim ulama mewah para kiai wene ngrinten kalian dalu tansah semanding sawang amalaken kitab suci. Monggo dadi panuntun kiblating panembah ingkang tuhu bagya mulya pantes nggara sapa. Pangemban-pangempating praja satriyaning nagari. Iki monggo dadi pandam-pandoming kawula tasih. Ingkang satuhu luhuring budi. Sagung para tamu kagung sakalian putri. Wingi sampun kepareng rawuh ing satu kinurmatan. Dateng para kadang kadang werda. Ingkang monggo dadi pembing kasing karya ing pantos kula tresnani. Dateng katalumping. Pametri budaya campur sari. Arendi. Ing satu tansah ngluri budaya Jawi. Ingkang sinuba ing pakurmaten. Kandhan saking manawi ngaturaken sewu kenging pangapsama. Mugi kalilan ana kepareng. Hambuka wiwaraning suka duwaraning kandha. Wenganing wicara. Dari ngesto akan dawuh saking ingin hameng kugati panjenengan Bapa Mulyono sekalian wonten madyaning suka ing kalenggahan dalu punika kula ingkang mangka pambi woro nggih pambiyawara
kemarin banding atora kenurut arah kita ngati soro pahargian para sojo malam itu dari ingka lenggang dalu kuniko ingkeng mongko urut arah kita ngati soro kato sampuno arinakit dening poro kerido darmo warang kaning pahargian pengen tertampu ke wala sampun ka anaraken wonten madyaning suku ing kalenggan dalu puniku boris dayane pun tansah manggiya Basuki kang kaesti sinedya kang jinangka mila yen kula ngaturaken urut rekite ngadicara namung linambaran raos suka gembirane malah hamurwani lekas lokasing sedya panjenengan Bapak Mulyana sekalian wonten madyaning suka ing kalenggan dalu punika ambok bilih boten wonten pakarti ing langkung wigati namung semoga nuwun para pinjenengan sami para rawuh para tamu kakung sekalian kuting sampun kepang rawuh sesarengan kula dherekaken ngaturaken sungguh akan raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Gum Allah Subhanahu wa taala dening sampun paring pinten-pinten kanikmatan kabagian sinartan kawilujengan dhateng kula lan panjenengan sami kasih kula wonten madyaning suka ing kalenggan dalu punika para pinjenengan sami dalah kula tasih dipun kumaringaken kempal manunggal kanthi silaturahim wingkang lumantar unggian ning Bapak Mulyana sekalian kanthi manggih kayuhanan jinurung raos syukur kula aturaken mangga urut rakite ngadicara pargian prasaja malam ida dari kalenggan dalu puniku ingkang kapur badening panjenengan Bapak Mulyana sekalian ati coreng semisan diri atur pambagi wilujeng rawuh sinartan babareng araos suko pingaing penggalih ing kalenggan dalu puniku paripurnan ati coro atur pambagi arjo kalosengaken diri lumat dening ati coro panebu sing sekarat dimonco warna ya sekal karpo taru ya dewa taru paripurna ning adicara panebu sing sekarat dimanca warna ing mangke kalajengaken dening pamboyong ing sekarat dimanca warna saking pekeninggal purwa dadi kepareng kamanjengaken wonten ing sasana wiwoho ing kalenggan dalu puniku nyuwun rawating Gusti miwah donga pangestu saking para pinjenengan sami sampun kepareng hanjenengi mugi rakite ngadicara pahargyan prasaja ing kalenggan dalu puniku ingkang kapurba dening panjenengan Bapa Mulyana sekalian purwa madya wusana tansah lulus raharja mboten wonten alangan satunggal punapa satemah anggenipun calon Sriyat Maja pangajeng saribet kemareng badhe gebyur wonten madyaning bebrayan agung tansah pikantuk kabagyan saha kamulyan ingkang langkung saéngga gesangipun saged mujudaken kulawarga ingkang sakinah mawaddah warohmah amin matur nuwun
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali baskabihi ajmain. La kaula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Enjih panjenenganipun para penisepuh sesepuh ingkang pantes kawula bekteni, panjenenganipun para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes kawula tresnani, ingkang pantes kawula hormati. Enjih mboten katelumpen para kadang werda taruna ingkang pantes kawula tresnani. Langkung rumiyin sumangga nun. Kula tansah nderekaken ngunjukaken puji telasan syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang magung karuna ageng barokah saha rahmat. Ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan sadaya dalasan kawula. Sinawung raos syukur ing ajeng mugi lampahing adicara dalu midodareni. Ari kan gandul dalu punika wonten dalemipun Bapak Mulyono. Enjih sedherek sepuh hamiwaha siwi dalu midodareni mugi tansah pinaringan rahayon kawilujengan kabahagiaan saha katentreman boten wonten alangan satunggal punapa. Kula sak kanca campursari Renista tinimbalan marak sowan wonten dalipun Bapak Mulyono enjih ngedalaken Triwidyawati pun lepangaken kula sak kanca campursari Renista ingkang dipun pandhikani panjenenganipun Roko Mas Supardi ingkang nijil saking Cuplik Sukoharjo. Mbok pilih Triwidyawati kula tepangaken sedunggal mboko setunggal ingkang saking sisih tengen. Injih menika Mbak Indun Hapsari ingkang nijil saking Jati Mulur Bendosari. Sumangga Mbak Indun kasuwun jumeneng caos libur Bapak Ibu sedaya lenggah. Widyawati ingkang nomor kalih Mbak Lulu ingkang nijil saking Karangdawa Klaten. Niki penyanyi sing bobot napa malih maeme kathah sanget. Widyawati ingkang nomor 3 Oki niki adi wedok saking Ngepringan Serenan nggih termasuk Klaten apa Sukarjo kowe Klaten ya kono jejer kancamu nyambut gawe kok pisah gondol son. Engge mekaten Triwidyawati sampun kula temangaken sesarengan kalian Renista makarya sesarengan syuting lensa 4 saking Pranan sound system saking Eka Rini Tambarjo injih pun siaraken langsung lewat live streaming. Monggo co Mas Parti Renista kasuwun lagu pamungdut iki monggo. Yes.
bocah yen urip boleh aduh aja matur sembah nuwun lagu pambuka saking campursari nggih meh jangkep menika Pak nggih Renista ingkang dipun patikan dipun Roko Mas Supardi nijil saking Cuplik Sukoharjo. Nggih mbok menawi setunggal mbok setunggal Triwidyawati kepareng sesilipur Bapak Ibu sapa lenggah mangke mbok menawi Bapak Ibu nyawiji sesarengan kalian kanca-kanca campursari. Renista nggih menika campursarinipun Ki Ambak kalih Cuplik nggih namung sederek Mas nggih. Nggih Mbak Indun Hap Sari, ingkang dijak saking Mulur Bedasari. Yo, wong ayu. Wilujeng dalu Mbak Indu. Wilujeng dalu Pak D. Wong Daud iki ya Pak D. Pantes liramu nek nyeluk Wong Daud, Pak D. Lah pripun Mas? Wis ora dadi ngopo? Mas ya wis ketuan nek kaya ngono. Nah, apa celuk pripun? Ya wis ora kuat dadi ngopo. Mbah ngono. Lah nggih ngoten iki Pak D, nggih. Katimbalan dawuh menika pripun? Lah iki kemangka sliramu ditimbali kalau Pak Mulyono. Oh nggih. Ya bengi iki dalu midodareni tar aku nek nebus kembar mayang sik kok yo deg-degan lah tiwas jam 6 wis mangkat kok ngomah lho aku mau WhatsApp-e bos iki manten putri ngono. Oh lah yo berarti salah informasi dandanmu ngantek ayune kaya jublak suweng ngono saking senengku bengi iki arep sowan ngone Pak Mulyono jenengan ngerti ora adus ku kat ndek ngisore lho dadi dina iki mau ora adus yo mulo gandamu. Ya Allah. Saking senenge arep sowan rene iki mau kok ya. Mulih ya alismu ijik. Iya ijik. Rasa bun. Lah mau mesti rasa sabunan. Ya sabunan. Lah kok kupinge ijik? Ya ijik, wong ki tak lim kok ya. Ponakmu ki lho. Lek kowe adus durung. Pun Mas. Lah kok kupingmu ijik? Endi digrayake? Lah ijik. Saderengipun ngaturaken lajeng dalu katur dumateng para tamu sedaya khususipun warga Bang Sri Gedhe mriki nggih Pak RT 3 RW 8 nggih RW 8 bulaan nggih wah kriwen kriwen ati-ati lho kene iki piyayi budaya jujur wae ya Dek aku ki jane iki nek sowan rene iki ya pekewuh karo wedi karo kepiye ngono lho masalahe kene iki kabeh sasate seniman lho seniwati salah sithik ngono wae piye kena cetha banget. Nah mbok bilih niki mengke kula sak rencang piye ya kurang piye ngono ya Dik. Nah maksudnya iki nek kurang aku sak kanca. Nah lah kok awake dhewe dibasak. Ya aku sak sak gerombolan ngono piye. Aku sak kaya manuk trik mbung kaya sak gerombolan. Lah ya aku sak gerombolan ya. Misalnya nek kurangnya ngono lho Dik kan ya malah pake wong aku. Kula tak aturke ngajeng kekirangan saka kalepatan kula sak kanca Renista Campursari Mas Pardi nuwun matur nuwun sang pangapunten nggih. Wis tak aturke ngajeng. Iya, nderek latihan kalian campursari Renista. Renista. Iki bose. Sing bagus kuwi. Yes. Yo. Diaturke menapa menika? Lah, slendro apa pelek? Jamnya peten niku sekecane nggih rada-rada nyelendro mboten napa. Nyelendro. Aku mau dipeseni bapake sing no kidul. Napa? Ya luk ya. Apa? Mas MC, engko gubuk asmara aja lali lho ya. Engko tak parani tak sangoni. Mboten dados punapa pun langgamaken. Aku ya ora kepenak nek disangoni. Lah ngopo? Donga pangestune wae. Oh ngono. Lah pun disangoni. Saiki duwite akeh apa sak akeh kae yen karo donga pangestu kuwi luweh apik donga pangestune. Iya. Iya nggih. Nggih to Pak nggih. Pun bawani monggo. Duwit iso entek yo dibawani.
dangu mboten panggih jenengan lho ditanjakke suarane adoh-adoh. Ya kur telung minggu seprene ana. Adoh-adoh kok aja sanga ta iki? Lah aja sanga Palur Sukoharjo. Nah, iya. Jan aku ki yo gumun kene ki po yo ra enek MC. Wah, akeh MC. Lah nek saka Palur. Yo yo, yo kajange mbayar. Kosek. Nggih. Kok yo ora sabar ki selindro Pak nggih. Apa yo? Lah enem apa selindro apik ya? Manut selindro ki mboten napa-napa. Iki nek diparingi sesideman ngono ku ya ora. Cocok. Cocok banget. Nggih, diatur ki selindro Mas. Wiwitane nggih, pangapunten deh, sesideman menika bahasa Indonesianya apa lho? Nyuwun sewu aku ki ya jek bocah dadi nek basa sing krama alus ki ora patek dong aku ki. Sesideman menika ateges bahasa Indonesia. Aja dicethake. Apa lho? Iki enek piyayine. Kok enek piyayine piye maksude? Enek piyayine kene iki. Sesideman ki apa? Kancaku dik. Apa? Oh senengan. Walah malah dicethakne. Senengan iya. Iki nek aja krungu ya awak dhewe ya. Pripun, Pak? Pripun? Yo, oh, si nek demenan wonten. Oh, sesi dema, sesi demenan ngono to. Oh, maksudnya selingkuh ngono to? Alah, aku ki cek cah cilik urung gatuk. Iya. Pun lajengaken monggo. Handerek sang peke. Priyom bagus. Oleh budaya sakmene iki sing tak apali sing siji kae kae lho sing madhep rene kae sapa jenenge yo aku ki lali ki bola-bali ketemu ki jane ki nek apa-apa yo karo konone lali aku anggere apa-apa entek lali kok aku ki. Oh iya iya lah halaku sangu mboten. Lah kok yo kelingan. Ajuraken ketok kok modele wis ketok malah model-model ke. Pun ajeng akan rumiyin Pandhe. Maulan. Sowan menyang kutha gedhe. Pundi? Pundi oh rada mriku. Ajenge ketok. Pundi Pak? Oh, Kang Pundi? Kang menika? Lah, niki enten Pak Pilih enten. Nah, mbok yo ngono. Niki kantun Bandara. Ya kula mboten ngerti nek panjenengan mboten ngendika. Sik lah lewat ngendi aku? Lah metu ngendi iki? Kene kene ya ya. Oke, gotong kota. Pangapunten nggih Mbah kok nggih. Pak sinten menika? Pak Darso. Pak Rebo. Eh. Pak Rebo. Kuping iki ya ora. Kang Pundi piyayinipun? Kok dudang-duding? Ampun gaweni. Mboten kula mboten gaweni, Mbah. Engkang pundi? Sing niki napa sing niku? Lah, sing niku. Kowe kena apus iki. Oh, lho. Ngene iki lho, senengane dudu-dudu kancane padahal dhek dhewe. Monggo Pak, pun lajeng akan Pak Rebo nggih menika. Monggo Pak Rebo. Pak Kasno. Oh. Kowe kok malah diplekotro kapok iki. Bandara terus kang yung yung ngungguli MC ini telendang kuning kang saking wukir. Ah mantap Pak Rebu. Suara kurang permana ning wasis ang ngungrum ang ngungrum marang bendoro sang yahayu pijer yen jangake alis terus tresno sasi deman. Balungane ora diduduk. Luweh becik patenono. Monggo Pak Kasun jumeneng bang pepisah. Monggo Pak, monggo. Kakang
sulit sesuai pun boten kok rewangi samudana marang kulawarga garwa lan peputra monggo bapak kasuwun jumeneng jangin alisku katuko angranda Sayu ini. Pangapunten iki Pak Heru Sukasno nggih. Kowe iki yo aneh-aneh wae jenenge. Pak Rebo Heru Sukasno ngoten. Jenenge kok sapa? Ya Allah. Jenenge iki yo Rebo, yo Kasno, yo Heru. Dadi Rebo Heru Sukasno. Telu dadi siji. Kula iki yo ngumun lho, Dik. Iki mau bawa sesideman karo nutukne langgame ketoke kok meresapi lho sajake kaya lakone dhewe ngono lho seakan-akan. Mah aku ora. Mah kira-kira ngaten iku lelakonmu. Ya ampun. Oh lelakone Pak Rebo. Mula to mula kok ya terus langsung nyaut ki lho. Lah neng kok ya elek iki diaturi jumeneng mboten kersa ki. Aku jane ya tanggap sasmita. Lah pripun? Arep ngendika ngono ning ora tekan. Ping pindho mengke kersa jumeneng. Napa niki dadak dibeksa ngoten? Lah wong pisan we ora ngadeg lho. Dadak digeret napa ditarik ngoten Pak Pripun? Oh tas sore. Oh lama kan jumenenge jam pinten, Pak? Jam siji. Kok bangun lho? Biasane Pak E bangun. Sapa sing jumenen bangun sapa? Bapak-bapak e kene bareng ki bangun. Tak omongi lah nek jumeneng bangun iki ketoke ora masalah awake sing jumeneng. Oh, rapip ngono. Ora. Anu ki lho. Maksudnya ki semangatin. Oh, Pak E ngalih. Subuh-subuh tetep semangatnya tetep jumeneng terus ngono lho. Ngono. Sahur, sahur. Iki mau kula ilir-ilir anake dileh pinggir, mboke dipikir. Oh iya. Iya, iya. Alah-alah, Pak. Ya ndok cayu. Ya terus rasa sabar. Dilajeng wae, selak rasa sabar kajange nyewu. Nyewu. Urip ana kota gedhe. Nyuwun pangapunten. Datang tangan saling baik pokok penjalan Bopo Supriyadi Bukti Kemarungo Sukses Buto datang Seriak Kojo Pekanan Sarimbit Bukti Kaman Jahatkan Wonton Bukti Gopo Yoyokur Sirin Go Sang manipulator yang datang pangarsane bargen moga panjenengan Bapak Supriyadi mugi keparenga sukses kita datang Sriat Mojo Pengantin Sarimbit mugi kalenggahaken wonten ing dirga Mayaya Pura Siri Nenggo matur nuwun. Thank you.
Madurun Mbak Indun Habsari sampun kepareng aturaken sesideman nggih larasipun slendro kula wau sarengan kalian video syuting lensa 4 lewat satelit monggo mirsani HP panjenengan live streaming kalian sound system pun napa niki Eka Rini saking Tambak Boyo Jumblengger diunggahne sithik sa Perlajengaken Bapak Pambiyawara. Dudu iki wangsul dateng studio setunggal. Nggih. Dudu kados Sret Mojo Pengantin Sarimbit sampun kepareng. Badhe kalenggahaken wonten ing dirga Wulya Kursi niku. Kepareng badhe gelak wanci dudu iki. Kepareng kalajengaken lumat dening adicara salajengipun. Kepareng badhe sowanipun ingkang Hamengku Karso. Niki panjenengan Bapa Mulyana sekalian ing sedya kepareng manem Bromo dateng para tamu kagung sakalian putri ing wis kepareng rawuh. Kepareng aturaken dening atur pambagi wilujeng rawuh. Miwah atur panuwun. Sinartan ngaturaken babaring sedya udaring keperluan panjenengan Bapa Mulyana sekalian ing kalenggahan dalu puniku. Ing mangke kepareng badhe katur niki ingkang kinurmatan panjenengan Bapa Supriyadi. Monggo jumenengipun panjenengan Bapa Supriyadi kepareng kasumbuling wuri dening panjenengan Bapa Agus Miwah panjenengan Bapa Gunadi. Katur dhateng ing kinurmatan panjenengan Bapa Supriyadi. Wekdal Miwah Panggoro swara kasumbakaken matur nuwun. Innalhamdalillah nahmatuhu wa nata'inuhu wa natakfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah para abdi sepuh sesepuh ingkang dahat kinabekten dumateng para tamu lenggah kakung mewah putri ingkang dahat kinurmatan mboten kasupen kadang-kadang campur sari ingkang leluri budaya Jawi ugi para muda mudi ingkang ledha ing karya ugi ingkang kala tresnani
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun satrengipun kula matur semangga kalau dereken tansah ngaturaken raos syukur dumateng arsanipun Gusti Engkang Maha Agung ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat hidayah dumateng kula panjenengan sami kacihna wonten ing wekdal dalu punika kula panjenengan sami saged makempal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Mulyono sak keluarga. Atur ingkang salajengipun bilih ing mriki kula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Mulyono sak keluarga wonten ing dalu menika ngaturaken matur nuwun dumateng para tamu lenggah kakung mewah putri ingkang sampun ngrawuhi menggah undangipun Bapak Mulyono sekalian lan panjenengan kasuwun lenggah kanthi mardi-mardikaning penggalih ngantos pungkasanipun acara wonten ing dalu menika. Atur selajengipun wonten ing dalu menika panjenenganipun Bapak Mulyono nggih menika ngelar pawiwahan nggih menika malam ida dareni anggenipun kala wau wanci jam setunggal panjenenganipun Bapak Mulyono nggih menika ngijapaken putra pawestrinipun ingkang sesilih pun Rara Ayu Lestari sampun kadhaupaken kalian pun Bagus Alam Hermawan putra kakungipun panjenengan Bapak Suparlan Ibu Wariyatun almarhumah pitalem wonten ing Kedung Gudal RT 3 RW 1 Kenep Sukoharjo pingkantuk donga pangestu wilujengipun para pinisepuh sesepuh para tamu lenggah sedaya ijaping Sri Penganten kala wau manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan sak tunggal penopo. Atur ingkang salajengipun denipun Bapak Mulyono nggih menika wonten ing dalu menika ngaturaken panuwun dumateng pemerintah ingkang wajib ingkang sampun paring perizinan kanggenipun acara pawiwahan menika. Ingkang angka kalih matur nuwun dipun aturaken dumateng tangga tepalih mitra ruwang sanak sederek ingkang sampun mbiyantu bot kerepotanipun Bapak Mulyono sak keluarga nggih menika arupi bondo tenaga lan sanes-sanesipun kangge nyekapi wontenipun pawiwahan wonten ing dalu menika ngantos paripurnanipun pawiwahan menika. Lan hamba pilih panjenenganipun Bapak Mulyono sak keluarga anggenipun ngaturi panjenengan rawuh utawi caos menika papan saha panggenan kuramranani dumateng panggalih sedaya ing mriki kula tinanggenah matur wonten ngarsa panjenengan sami kula tansah ngaturaken agunging sih samudra pangaksami lan ugi anggenipun para among tamu anggenipun lenggahaken panjenengan sedaya kurang mranani dumateng penggalih panjenengan sedaya ing mriki kula ugi ngaturaken agunging sih samudra pangaksami mboleh menika atur pambagya saking kula kurang langkungipun kula tansah nyuwun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesantine Sukoharjo makmur maju aman konstitusional mantap unggul rapi iku kati sarono maju bangun projo setumo patok senyari bumi aman meriksa sono kales ing rupeto konstitusional mana
paripurno adicara atur pambagi wilujeng rawuh mewah atur panuwun sinar tan babaring sedya wudaring keperluan panjenengan Bapa Mulyana sekalian ing kalang kadalu puniku kepareng kalajengaken lumadining adicara salajengipun lho niki panebus sing sekaradi manca warna ya sekar kalpataru dewataru ingkang winastan kembar wayang kepareng kula aturaken mekaing mangking kepareng anyeng kuyung lumadining adicara panebus sing sekaradi manca warna ingkang mongko kiai tuhu sejati lho niki panjenengan ingkang kinurmatan Bapa Sastra Karyono parandene ingkang mongko Nyai Saroyo Jati lho niki saking keluarga Kang Candhi Ayu Mbang Sri Gedhe RT kalih RW 7 Kriwen Sukoharjo parandene mangke saksampunipun panebusing sekaradi manca warna kepareng kalau jengah kedua niki pamboyong yang sekarat di monco warno ingkang kepareng hamboyong dua niki Nimas Ayu Laras Nimas Ayu Donik Mewah Nimas Ayu Pena dua niki katur dateng ingkang kinormatan penjenengan Bapa Sastra Karyono ingkang mongko kiai tuhu sejati wekdal mewah panggoro swara kasumpayaken matur nuwun. Dari ini katur dateng penjenengan ingin kinurmatan Bapa Supriyadi mongko tetuwangganing parikian prasaja ing kalenggahan dalu puniku mugi sung sasmito dateng paran poro ing sampun sinambiran karya dari ini nyamek takaken ubo rampe ingin mongko panebusing sekarat di monco warno Nyuwun doa restu dateng para sepuh para tamu kakung putri ingkang dhat minulya ing budi kula ngayahi jejiban luhur nawaraken sekaradi manca warna sinartan pamboyonging sekar kalpataru diwandaru jayandaru saged kasembadan lulus raharja niskala kula badhe murwani wekas-wekas sing sedya mangke kula badhe ngaturaken kidung sesinggah mbok bilih mangke tanggap kula ngaturaken kidung sesinggah wonten tamu ingkang mapan wonten sudung kula mriki. Lan nyuwun pangapunten kula mangke nyuwun dhateng rayi kula Parman Potel
Mbok pilih anggen kula ngaturaken kidung sesinggah mangke kesliyo panjenengan tulungi. Singgah, singgah, kolo singgah, pansu minggah, turko kolo su mingke. Sekar Moncowarno dateng pekan Purwodadi kayuyun yoyon asmoro labet deniro upati bayu samang tumbas diskar monco warno mbak yu pajuang regane satak sawe podo bobote mbak yu pajuang gerem yang niku peken pundi kiai. Oh inggih niki peken Purwodadi nyai. Lah mergine pun dateng Purwodadi niku pundi kiai? Niki sampun dugi kok nyai. Oh niki sampun leres. Nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun nggih kiai. Monggo. Kula nuwun kiai. Monggo nyai monggo. Kula badhe sowan kiai. Nggih. Saderengipun kula gladhi wanuh. Nggih. Asma sinten? Lan saking pundi papan dunungipun
Lan kagungan kersa menapa panjenengan kraya-raya rawuh wonten sudung kula Nyai? Oh nggih Kyai, kula niki Nyai Saraya Jati saking padukuhan Tegalsari. Nggih. Kula nggih badhe nyuwun pirsa langkung rumiyin nggih Kyai. Panjenengan sak kadang niku sinten asmanipun lan mriki menika padukuhan pundi Kyai? Nggih. Nyai ingkang sudi mastani dateng jasad kula menika Kituhus Jati. Oh nggih. Kula mboten gadah rencang wong. Oh mboten gadah to. Cantri kula magang gangsa 11 taun mboten diangkat. Nggih, pun mboten napa-napa niki. Selajeng menika padukuhan Tegal Asri. Mapan wonten pekeninggal Purwodadi Nyai. Nggih. Lajeng kagungan kersa menapa Nyai panjenengan kraya-raya sowan? Oh nggih Kyai, kula mriki menika dipun kengken Kang Mas kula Mulyana sekalian. Oh ngaten. Dipun tangisi putrane. Nggih. Ken madosaken dolanan ingkang nami Sekar Mancawarna. Nggih. Mila Kyai, kula kraya-raya mriki menika kan ngupadi sing namine Sekar Mancawarna. Nggih. Sing biru laut mustaka kencana. Gawehane Kyai Joko Tarub, yen megar ngebaki latar, yen mingkup ngebaki tarub, yen megrok ngebaki gandok. Oh ngaten. Lah menapa wonten to Kyai? Mbok bilih ingkang wonten ngerso panjenengan menika ingkang panjenengan upadi panjenengan pirsani Nyai menika trep napa mboten ingkang panjenengan upadi Nyai? Oh menika to Kyai. Oh nggih. Oh nggih, kula sampun remen sanget to Kyai. Oh nggih. Lah kula badhe nyuwun pirsa rumiyin nggih Kyai. Pripun larah-larahipun kok panjenengan sak kadang saged tumondhok wonten mriki menika? Lan menapa werdinipun Sekar Mancawarna menika Kyai? Oh ngaten. Nggih. Ngaten Nyai. Menika ringkes kemawon kula menika pedoman pakem. Nggih. Budaya ngaten menika ingkang dipun tulat menika panggihipun Adam kalian Hawa. Oh nggih. Wonten Padang Arafah menika kepanggih mboten sah nyuwun wahyu jodho piyambakipun pikantuk wahyu jodho. Oh ngaten. Lah Bapak Mulyana niki ngenten ki midodari, midodareni niku ngawontenaken tumedhak ing wahyu jodho. Nggih. Mila wonten pakem wonten Satriya Tama ingkang nedeng Talak Drata. Mboten disebutke sinten to niku Adam. Amarga Adam rumiyin niku dicipta saking asal sarining lemah dipernahke wonten surga. Mboten enten donya. Lah menika direwangi Talak Drata kepengin wangsul dhateng surga. Mekaten nggih. Saklajengipun nggih. Ingkang ngraket Sekar Kalpataru menika Nyai sinaosa ingkang ndamel menika keluarga Candi Ayu wonten pakem niku sing ngraket Widodari Pitu. Oh nggih Kyai. Naminipun Prabosini. Gagar Mayang, Irem-irem, Lengleng Kamandanu. Oh nggih. Amargi menapa Widodari Pitu nalika semanten di pawaan wahyu. Nggih. Mila niku sing rakit Widodari Pitu. Salajengipun mapanipun wonten Tegal Asri. Pernahipun wonten peken Purwodadi. Tegal Asri, Tegal niku papan, Asri niku direngga-rengga, dipatut-patut. Ngendi ana tarub mesti direngga-rengga. Dipatut-patut kados wonten dalemipun Bapak Mulyana menika. Nggih, Kyai. Salebetipun tarub menika wonten peken, namine peken Purwodadi. Purwa niku wiwitan, dadi niku pun ngarani. Dadi pasar niki wiwitane pun dadi. Mung dek wingi niku rada sepi sing manggen niku Bapak Mulyana sak keluarga dalu niki rame dadakan. Oh nggih. Tamune kathah saking kiblat sekawan.
ingkang salajengipun werdine nyai niku oyote Bayu Bodro lajeng pangke kiblat papat niki kula kreasi supaya ringkes wetipun kalimah mengku suroso temanten sarimbet sampun sembodo nintaaken akan nikah ngucapaken kalimah syahadat kalih kalersan calon nyuwun sewu temanten kalih ngerasuk agami Islam oyatipun kiblat sekawan oyat kiblat sekawan minangka piku kuing merksa gong menika nyai mengkupi ulang luhur tumrap temanten sarimbit temanten sarimbit anggenipun nambut silok romo kinaryo pangembating bebrayan kedah budidaya gesang sing tentrem kuncine budidaya gesang sing tentrem wonten sekawan perkawis setunggal patuh mituhu dateng romo ibu kalih patuh mituhu dateng pemerintah ngandapi ambak bapak RT RT 3 RW 8 menika bapak Supriyadi kaping 3 patuh mituhu dateng agami ngerasuk agami Islam nebi awisanipun Gusti Allah nindakaken dawuhipun kaping sekawan menika mituhu dateng adat kados dalu menika nggih yai menika ingkang angka kalih angka 3 menika ronipun kitab suci sasampunipun temanten sarimbit sembada nambut cela krama kinarya pangembating bebrayan tansah ngeneno dateng rasa panembah anut satataning agama ingkang rinasuk awewaton kitab suci menika nyai werdinipun lajeng tanglet reginipun apa mboten reginipun pinten kiai oh ngaten nggih nyai menika mboten saged dipun tumbas kanthi redana aji dilintoni masak dobel boten pareng kedah liriru srana tigang perkawis setunggal gantal ingkang dumadi saking suruh kang tinemu rose tinang sunan wenang lawe pralampitane temanten sarimbit angka kalih tilam lampus lemeanipun ploso bongko tepine sinulan suket kolonjono pemekatan Wardine pun boten sah kula beberke mungkin ndak gedawan wektune. Nggih. Sing angka 3 sasampunipun kaginakaken, menika kedah kawangsulaken dhateng papan dunungipun. Caranipun mangsulaken dipun pucal dhateng prapatan. Menika sampun wangsul dhateng papan dunungipun. Nggih, nggih. Salajengipun nyai menika syarat sarana nyai kula tampi nggih nggih sak sampunipun kula tampi menika kula wangsulaken dhateng piyaripun Bapak Mulyono anggenipun Mbayangkari putranipun saged cekap ngajeng turah wingking nyai oh nggih kiai wonten panjuwun malih mboten malih nggih. Nggih menapa? Oh nggih. Menawi larang kula serang, nge. Menawi murah kula angsrah kiai. Nggih. Sadak menika wong liya dadi sana. Nggih. Sawe menika sampun dados mesti jedhunipun kiai. Nggih. Pun kula purun kiai. Nggih. Wis pindah kula nyuwun gungan kiai. Menapa? Kula nyuwun tambah kidungan. Ngaten. Kagem Sri temanten sekalian. Nggih. Cakepipun kaping kalih. Kula nyuwunaken berkah pengestu Sri temanten sekalian. Nggih. Enggal antut runtut kados mimi lan mintuna. Oh nggih. Slamet wilujeng mboten enten alangan setunggal menapa. Kaliso ing sambikala. Mugi kemawon sampun dados mesti jodhonipun kiai. Nggih. Jangkepipun kaping 3 kiai. Kula nyuwunaken berkah pengestu Kang Mas kula Mulyono sekalian anggenipun kagungan damel sageta cekap ngajeng turah wingking kiai. Oh, nggih, mekaten panyuwun kula dumateng Kiai Joko Tarub sak kadang. Mugi ngudaneni nggih, Kiai. Nggih. Monggo. Niki ajeng kula teng ngriru mien Kiai sekalipun. Nggih, monggo, monggo.
Sampun Kiai. Nyai, kula badhe ngaturaken kidung sarira ayu menika kula pendhet ira-iran kalian pungkasan kemawon nggih. Nggih, monggo. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput taing loro luput to pilek kabeh jen setan tatan purun panaluhan tanono wani mewah panggawe ala gunane wong luput niat teman tirto maling atoh tan ono ngarah mring kami gutuk-gutuk pansirno sungsoming son pati malinuwe kang minangka bebayune nganggo hayop ing rupaku mangke napino ing jejantung Nabi Yunus ngotot mami netraku ya Muhammad pantuluku Rasul pinayungan Adam Sara sampun bapak sekataing poro nabi Alung Pak Indosman sampun Nyai sampun kula aturaken kidung sari rayu pamboyong ing sekar kalpotaru mboten kongkeh oyote mboten alum rone Nyai namung wanter pintung kas kula Nyai nggih. Mboyong sekar kalpataru diwendaru mangke mbok bilih kasaputing dalu sampun ngantos kendel. Nggih. Menawi kendel mangke kathah rubidanipun. Oh nggih, Kyai. Nggih, nggih kula badhe matur bapak-bapak utawi ibu-ibu sedaya para tamu. Mbok menawi wonten klentak-klentunipun atur kula lan nyuwun segunging pangapunten ingkang agung. Nuwun, matur nuwun. Nggih. Pun mangga. Thank you.
Bapak Ketua RT 3 RW 8, Bapak Supriyadi menika wonten sedah seta. Kula bantoke teng lingkungan menika mangke kagem penerangan jalan. Paripurna lumadine adicara panebu sing sekarat dimanca warna mewah pamboyong ing srak sekarat dimanca warna ing kalengkahan dalu punika niki purwa madya wusana rakiting adicara pahargyan prasaja malam midodareni ing kapurba dining panjenengan Bapak Mulyana sekalian ing kalengkahan dalu punika dumugi paripurna Tondo paripurna ing pahargyan prasaja malam midodareni kalenggahan dalu puniku ing mangke ambuk bilih sampun wonten sasmita saking pamurbaning pahargyan monggo panjenengan Bapak Mulyana sekalian niki ambuk bilih para kadangan nom nggih nyomakarya wonten ngarsa jengkandika para tamu sampun ketingal rampung tondo paripurna ing pahargyan prasaja ing kalenggahan dalu puniku pramila katur dhateng para tamu kagung sekalian putri ing sampun pangrawuh mugi sekeca anggenipun lelenggahan sinambi midhangetaken mewah mirsani gotekipun campur sari ringkes arendistra ing mijil saking cuplik bulaan Sukoharjo niki mekaten lan semanten anggen saged kula matur monggo pambiyoro tartamtu kathah kekirangan mewah kalepatan nyuwun lumunturing samudra pangapsambi ingkang agung pramila katur dhateng keluarga ageng campursari reges rendista wekdal kasumanggahaken parandene nyuwun sewu menika wonten panyuwunan menika panyuwunan mugi katur langgam resepsi parandene mboten sah dipun bawani awit menapa pekdal ingkang sampun dalu. Lha niki panyuwunan menika saking panjenengan Bapak Janto Kleyeng. Njenengan ngapunten niki nek mboten kula aturke kula mengke neng dalan dicegat. Lha niki mekaten lan semanten. Sedaya kekirangan saha kalepatan nyuwun pangapunten bila itu topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sampe taun kula aturaken dhateng keluarga ageng campursari Rendista. Matur nuwun. Ajeng matur nuwun dumateng Mas Bambiyoworo sampun ngedalken kula sak kanca Rendista campursari orden tunggal ingkang dipun pati kene panjenenganipun Roko Mas Supardi inggih wekdal sampun katuraken Bambiyoworo. Mbok bilih kula sak kanca campursari Rendista ingkang dipun pati kene panjenenganipun Roko Mas Supardi nglajengaken caos lelipur Bapak Ibu Sobelenggah. Mbok menawi mangke Bapak Ibu kepareng nyawiji sesarengan kalian Rendista Mas Supardi kasumanggahaken. Wonten Triwidyawati saged duet nggih. Pun lajengaken kiwala Triwidyawati ingkang tengah bobote sak kental kirang sekedhik. Mbak Lulu ingkang nijil saking Karang Dawa Klaten. Yo, Nduk Cahayu.
sewu bapa nggih, kula anggenipun jemeneng kula sak kanca mboten ngicali trap saha tata krame kok kula. Nggih, caos libur nggih bebas kiwala. Monggo Mbak Lulu. Nggih, Mas. Nggih, ngaturaken sugeng taklim kalian Bapak Yee. Ibu para rawuh tetep pangan. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu nggih, Pak, dalu banget. Wilujeng dalu. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu dumateng para tamu ingkang kinurmatan. Sugeng pawanggihan kalian campur sari. Renista. Nggih, makaryo sesarengan. Makaryo sekarang. Lensampat. Live streaming. Oh. Saged ningali. Oh. HP panjenengan sedaya. Kaya kecoblos. Enji, Mbak Lulu. Nggih, Mas. Kemongko dalu iki aku awake dhewe kabeh diaturi ana daleme Bapak Mulyono iki kon ngregengke suasana dalu midodareni. Mbok menawa mengko ya Sri Atmojo, calon Sri Atmojo temanten arep nyanyi. Oh, nggih. Bose Mas Supardi kasuwun lobi. Nggih, nuhane pamundutan nggih Kang Mas. Nuhane men niki wae Bapak sinten niku? Supen kula. Pak Suwito. Pak Janto. Oh, Pak Janto ngersakaken. Bapak Janto, Janto rumiyin nggih. Niki Pak Pak Janto Kleyeng. Menika pambiyo karo iki. Nggih. Oh. Ah juragan. Ah juragan toh. Pak Janto ki juragan lho Mas. Oh iya, kuwi apa? Kurungan manuk lho Mas. Lah manukmu sing nang omah mbok kurungi apa? Ora, men. Ora. Men sobo kok, men blis gedhe kok. Engko nek sobo tenan ku yo wah. Aku sembron lho. Bapak Janto kasuwun jumeneng nyawi sesarengan kalian kanca-kanca campur sari Renista, nggih kagunganipun Mas Supardi, monggo. Nebe dahar napa? Nggih. Nuhoni atur pamundut utawi pamenyuwun bapake sing ana kidul mau. Nggih, Kang. Engko ndak dicekat. Ora, Mas. Ora. Ngersake langgam resepsi riye. Oh, ngono ta. Heeh. Sing bubuk asmara nanti yang pengen. Setelah ini. Oh. Ya. Monggo Mbak Lulu pun aturaken. Nggih, ajeng mawon, Mas. Parti. Parti monggo.
Aja dawa-dawa. Aku yen ra dawa ra penak kok, Mas. Lah aku mau lagi sowanene lho, Mas. Aku ki arep jileh nggone sing dembung kuwi. Sing dembung dawa? Oh, ora. Lah jaremu cilik kok dawa. Aku ngumpul kok. Iya, Mas. Ngumpul setahun jembleng setahun serendeng oh, karo wiramu kuwi. Iya, Mas. Hooh. Nek awor iki sarwa iki asosiasine ning gur hiburan ya. Aja didhuwur-dhuwur ya. Singkat. Santa Pomoro dok rono ki wong ayu kira-kira awake dhewe slamet. Jumeneng ki mau penggemarku tak kira. Lah terus? Lah kok ora sih, Dok? Tindak rene ki malah lenggah. Ora sida jumeneng. Halo, Bro. Sedulur tak kira ki penggemarku ki arti tindak rene ki. Lah kaya supportermu lho. Termasuk supportermu. Lah iya. Mbok dicedhaki kono gek dipitrai. Lah iya. Nyicil. Halo, Bro. Mas Agus. Mas Agus? Iya. Yeah. Jan. Rokoke menara lho. Kalah karo bojomu. Happy ya? Menara. Lah artinya apa, Mas? Menara ki dhuwur banget. Oh, dhuwur. Anu nggon aku sing nang omah ora dhuwur ning gedhe kok, Mas. Aja cedak-cedak didilat. Heh? Maksudnya didilat ki setia karo sliramu. Oh, ngoten. Ngono. Iki Mas sing bagus. Njaluk donga pangestu, iki dongane mujarab. Oh.
ngoten Mas? Iki ono kelebihane pun. Kelebihane nggo napa Mas? Kelebihane ono beda karo sliramu. Ayen aku ora ndek kelebihane apa-apa kok Mas? Saiki tak aku tak tekon jujur wae. Iya Mas. Yen kowe karo bojomu, heeh. Kelebihanmu apa? Aku ora ana kelebihane apa-apa kok. Aku mesti takon karo bojomu. Mas, bojoku takone kelebihane yen ah kuwi. Oh sing mana? Heeh, ya kuwi. Oh no, mulete aja elok Pak nggih. Kula yen goyang sae kok, Pak. Bodine ngeten iki nek goyang sae. Termetengan kula niki. Kejawil men meteng. Nggih. Bae nol. Sare bae nol lho. Pripun, Pak? Nangge mic mawon. Ora. Bae nol. Oh, ngoten. Jansuk ditangkap. Saja Arab mondot. Aku ya, kayak gantian cepet nih. Aturun Mbak Lulu, sampun kepareng ngaturaken resepsi langgamipun. Inji kalian sound system paling jembengger. Raini, Rini. Video syuting menika wonten lensa 4 live streaming lewat lensa 4 menika. Sagep ningali HP panjenengan lewat satelit ningali langsung dados. Lagi ngoten to Mas Bagus. Tukang injen nomor 1. Wonten pamundhut kula aturaken kula waos rumiyin nyuwun lagu Mas MC Pro. Prone Mas MC pendukung nggih. Atiku lega gubuk asmara dipan dibawani to. Maksudnya dibawani. Niki nggih. Dipan bawani nggih. Model jiwa timuran soko aku Jawa Timuran maksudnya ngeten serang ya seraginan ngeten maksudnya. Niki pun aturaken kalian Mbak Oki ati lego kersane pun ubuk asmoro niki mau pamungkut yuk Dek Oki. Bebek goreng. Iki diaturke pamundhut saka Siun Makassar. Heeh. Ana rong lagu Atiku Lego karo Gubuk Asmara. Dibawani. Setunggal nggih. Nggih. Gubuk Asmara. Niki wau kula pun pikantuk atur sasmita saking Bapa Pambiworo. Mboten pareng bawa. Menawi benjang siang tumapaking pargian saged bawa. Dalu menika mboten saged bawa. Nggih Mas Prambawara. Lajeng kemawon Mas Pardi, monggo Ren Lesta campur saripun Mas Pardi. Gubuk asmara pun aturaken. Ana bonuse 50.000 yuta wong ayu. Ayo diaturke mengidul kono. Bapake ana sisih kidul enggak. Halo, halo, halo.
gak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge apa kowe wajahmu kok kaya tangi turu? Oh Mas, aku ratus. Dadi mau mulai jam piro? Hah? Jam piro mulaimu? Jam 5 terus jam 12 5. Rene. Isik aku berarti. Heeh, jenengan jam piro? Jam 6 seperempat. Kangge wangi isa-isa. Heeh. Cetetan jroning diaper ki lho. Lah nggih. Lho, daleme ngepringan. Tanggomu berarti. Eje matur nuwun Bapak Siun saking Makassar.
pamundut kali lagu Gubuk Asomoro sampun katuraken nggih. Atiku lega Mbak Indun. Nggih. Bapak Siun pundi Bapak Siun saking Makassar kasuwun celak mriki. Mbok menawi badhe beksa monggo. Yo Mbak Indun diaturke Atiku lega. Turun Renista nggih menika Mbak Indun nuhoni menapa ingkang dados atur pamundhut saking Mas Siun saking Makassar. Yayine sing ndi ya kira-kira? Pangapunten menika. Yayine lenggah pun wonten sisih mriku, Pak. Nggih, kula kedah arep ndampingi, arep ndampingi. Ya ora apa-apa. Ya Pak, Pak Siun iki mau sing saka Makassar. Lah lenggah pun wonten pundi? Oh parkir, oh nggih oh, wonten parkir. Nggih sampun katuraken kula tampi 50.000 yuto. Mengke nulih ditambah dhewe. Ya diaturke wong ayu, atiku lega. Sing kaya ngapa iki? Derek latihan nggih menika, kula pangapunten pun kesupen. Dasaripun kula ampun nggih mboten apal. Biyen ora apal iki lali. Dipirsani kalian rencang kula ingkang wonten Bekasi. Nek ngakune jenenge Pak Bejo ning asline jenenge sapa ora ngerti. Pokoke mirsani karo leyeh-leyeh. Oh ngono. Ngendikane nek turu kon nek keturon kon gugah. Oh, lewat live streaming oh. Wonten Bekasi menika. Bekasi. Sak Indonesia iki yo, wong ayu. Sak dunia. Isoh.
Oh, sak dunia iso. Iya. Ning Amerika kira-kira iso? Saget. Aku tak nang Amerika dhisik iso. Iya. Aku tak nang Amerika. Amerika. Halo, Pak Beto. Maksudku ngono. Ampun bubuk, sik eman-eman penyanyine perawan-perawan lho iki. Ampun bubuk, Bapak, menika Indun. Ada toko Bekasi. Nah, mirsani kok ya. Amun iki lho. Kok ponakan piye tak? Bocah. Kula kalih Pak Bejo niku. Oh, kanca plek. Ngeten lho. Kanca plek. Oh. Lah iki ngene iki apa? Rodok miring sithik mari. Maksudnya ngene iki kanca Facebook maksudnya ngene. Iki ngene Bang Ayu, kanca-kanca bersojo iki yo ningali WA aku ngono. Heeh. Lewat live streaming, wah. Syutingane kok jos gandos. Oh, iki kancaku. Sok ben arep tak kontrak aku ngono. Terima kasih Lensa. Iki karo Pak Ketua Persojo Kurcam Sukarjo yo. Injih, Bos, aku ngono. Oh, ngono. Ayo dilanjut Bang Ayu. Jee, terima kasih Lensa 4 ya. Ya saya di layar terlihat umur 19. Asline lebihnya asline 23. Oke. Punjule piro? Yo diatur rasa disebut. Ora, terima kasih ya Lensa. Matur terima dulu. Kasih juga sound system apa iki jenenge? Biasa nih. Oh, lah mula yo biasa nih. Kok tambah boyo. Iki ketokne sing nang alun-alun kae nomor piro kae, Mas? Ya. Mbah, arek persetane. Oh, nomor 1 komburi. Ora melu. Ora masalah, oh, ya nyatane penak tenan ya. Enji. Ya. Semoga kanca-kanca sugeng mirsani lewat listrik. Enji. Pesertane papat. Nomor papat. Lah rek entuk juara iki padha wae. Harapan terakhir. Penlajengaken. Kusik Wong Ayu iki sing kong gatrak. Nggih. Mas Joko Santoso dalang yo MC kondang. Oh nggih, mirsani live streaming. Mirsani Bapak Joko. Wah, sandiyo iki kok payu terus ora tau leren. Ora tau leren nggone nela, ora tau ndaut piye. Mas Joko wilujeng dalu nggih, sugeng mirsani lewat. Pangapunten menika Pak Joko dalang nggih menika. Dalang. Pangapunten Pak Joko lah benjing-benjing menika anu kedah niku panjenengan kedah anu lho, Dik. Kedah aku sinau kalian Bapak Joko menika. Kula iki kadang-kadang iki nek omong karena jenengan ini kok radong loh aku ini aku layu rono jenengan layu neng ini. Ayo dilanjut Bang Ayu. Iya iya. Saiki uwis kekuat. Thank you.
Iji maturun Pak Indun Natsari, sampun kepareng aturaken atiku lego kalau Pak Upamudut saking Bapak Siniun saking Makassar. Saket ningali live streaming wonten ing Makassar mereka. Pak Siun wonten parkiran. Iji keluarga Pak Siun saking Makassar saket ningali live streaming HP panjenengan lewat satelit. Iji kula tenggo pamudut-pamudut saking panjenenganipun. Bapak-bapak soka tangkaneman kulo sak konco campur sari Renista Sumene sawetawis inggi nuhoni wonten adicara dalu punika nuwun matur nuwun.
Jik. Eje kadang pamirsa budaya Renilsta ingkang dipun patikan dipun Roko Mas Supardi saking Cuplik nggih. Dalu menika wonten dalemipun Bapak Sutarno nggih. Nglajengaken caos libur prokadang saha pamirsa budaya Jawi. Sera Mbak Lulu kasuwun jumeneng. Yo, aturke caos libur Bapak Ibu saha pelenggah. Yo, ca. Lah kok ora disemprot to? Gire rong teko ya. Ora sah. Ora sah. Ha iki lensane 4 piye? Jadi monggo pun aturaken lali janjine Mbak Lulu saking Karangdowo, Klaten. Leres nggih? Iya, Mas. Thank you.
Jas. Tukange ketipu lagi kerenan. Bareng ngombe. Aku wa. Jan-jane kowe neng ngendi? Enje matur nuwun Mbak Lulu saking Juwiri Karangdowo Klaten nggih pun ngaturaken lali janjine makarya sarengan Lens 4 video syuting sound system Reni Eka Rini saking Tambak Boyo Jemblengger. Monggo kanca-kanca lewat live streaming saged ningali HP panjenengan. Saderengipun menika wonten pamundhut nggih pun selani Sera Rumiyin. Mangke kalajengaken dangdut dangdut woyo woyo cendol dawet sugeng mindalu para kanca mirsani live streaming HP panjenengan diparingi Joko Mlaret ji balungane kajenge urip terus mati sekedap nggih kanca-kanca ningali live streaming Lens 4 Pading jingling bersih monggo kasuwun mirsani. Oh.
prakoso matur nuwun Joko Melarat pun aturaken lewat live streaming lensa 4 yeah. Yuk kita panggil Mbak Oki ingkang nijil saking Juwiring Klaten. Nika pripun Pak De? Iya. Kowe arek ngatur ke apa? Isi sera waktune. Bar iki terus dangdut. Atur panjuwune kadang-kadangane man. Ana pamundhut wis tak tampa. Nggih. Iya. Ngatur ke apa? Lagune apa? Manis mawon. Manis. Pun aturaken manis Mas Wadi. Lumantar campur sari Renista Sinengkuyung Lensa 4 Lab Streaming. Lensa 4 saking Pranan. Nggih. Sound system jemblengger. Monggo. Diaturke manis. Thank you.
kowe jaman mes dasare persojo. Saking ngepringan sampun keparengaketen sera manis judul lagu pun ngaturaken pamundut-pamundut saking kanca-kanca ugi seniman-seniman menika wonten pamundut nggih saking kru Alisa Group nyuwun lagu bojo loro mbok ampun kata-kata mas siji ning jaket jarike nggih penyanyinipun kudu Indun. Lah niki Mbak Indun. Yo Mbak Indun kasuwun jumeneng ngaturke pamdut. Iki sing dipilih nomor siji, nomor loro, nomor telu. Indun. Kudu Indun. Iya wis diatur ki. Mangapunten menika Alisa menika ateges napa nggih? Alisa. Mana gerombolan iki kok gerombolan? Mana kru Alisa mana ya? Napa asmo? Alisa. Alisa napa grup sinoman mriki? Oh, alah grup laser. Berarti rombong aku kuwi. Oh, lah tenan to. Alah. Aku ya ngerti Alisa iki grup laser. Alisa nggih. Iki tukang arak-arake iki. Oke, okay, sip. Terima kasih sekali ya. 50.000 minta lagunya Bojo Loro. Bojo Loro. Oke. Okay. Saged beksa joget sakilan Mbak Endun? Menikmati saja. Nikmati saja. Monggo diaturke Mas Bardi lewat Re Hista Lensa 4 live streaming. Yo, kita lihat apa panjenengan. Yeah.
Kacang. Lagunya sudah saya haturkan ya. Barangkali nanti Alisa. Oke, Alisa itu maksudnya apa ya, Pak? Grup Tleser. Grup Tleser. Oke. Okay. Rombong aku. Oh iya iya iya. Oke, okay, terima kasih. Mbak elak guyu to. Ora percaya nek aku ki rombongan Tleser Alisa. Oh iya. Mesti ora percaya. Oh ngono. Pergo aku ngabusi. Oke, okay, terima kasih sekali. Iki Mbak Indun telah menyampaikan satu buah tembang lagu permintaan dari grup Alisa. Bojo loro ponaturaken. Tasih wonten pamundhut saking asma mboten diparingi niki Mas Lensa 4. Mboten diparingi pamundhut saking sinten? Setunggal lagu Lintang Hati, Memori Berkasih, Kependem Tresno. Saking sinten? Monggo. Lho. Ora ngakoni nek gratis ini iki. Yo Mbak Lulu. Diaturke Lintang Hati, Memori Berkasih. Yo, Renita. Matur nuwun Mbak Lulu, niki yeah, ngaturke pamundhut panyuwun saking kanca-kanca. Niki nama tidak jelas. Yeah. Maka tidak diaturke jenenge sapa, panyuwune sapa. Yang penting memori berkasih. Yang penting memori berkasih. Yuk, Renlista. Buat pecinta dan pecandu lagu-lagu dangdut campur sari pendukung Renista yang dipimpin Mas Parti Suple Subarjo. Ayo berdiri semuanya, bergoyang bersama Santio Lulu. Jadi ikatan abadi, namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Pelan-pelan Renita. Jadi penawar.
Terima kasih Mas Mase, Mbak Mbae, niki pamundut saking Mase. Nama tidak jelas, tidak kami aturkan. Memori berkasih, sampun aturaken sih. Lintang Ati. Jih. Mbak Oki. Lintang Aki. Jih. Sanis pun kependem tersno. Ya, kependem tersno. Lah apa? Kartonyono, maka janji. Yuk, Oki, maju, jalan. Dikasih Kartonyono, maka janji. Yo, teman-teman semua pecinta dan pecandu lagu-lagu dangdut Campursari dari Ranisa. Cuman sambat belas ra ono perhatian, jelas ku buto atimu, ku buto awakmu, kok kebanget teman loro ati.
Oke, terima kasih Ndok Induk Oki. Telah mengaturkan satu buah tembang lagu ini. Apa kaya? Mas Bayu harus nyanyi? Oh, para aku nek gotong apa ra kuat ngomong aku ngono wae. Kok rame men. Oke, ini ada permintaan dari Mbak Manten ya. Mbak Manten Sambalado. Senengane Sambalado. Goyang Semarang, Goyang Semarang. Nanti mungkin bisa nyanyi Mbak Manten. Oh, Capek Gunung. Satu Hati Sampai Mati. Sambalado dulu ya. Bersama yo Mbak Indun diaturkan. Manten. Ini perlu diatur. Ada Sambalado, Goyang Semarang, satu hati sampai tetap mati. Manten. Ada yang bisa nemani saya duet di sini? Satu Hati Sampai Mati, bisa? Ada. Enten, Budi. Sinten? Mas Hardi. Mas Hardi, monggo. Monggo, Mas Hardi. Duet sama saya, monggo. Namung Siti, saya Irina Namung Siti. Juragan Bakmi Jowo. Semarangan. Ya, kene Mas. Ya Mas aja. Oh belum. Ya, Mas oh, Bayu, iya. Mas Bayu, beli okay. Mas Bayu, begini sih. Oke, diaturkan dulu yang lain. Ya, Sambalado gitu. Dulu. Ya. Sambalado okay. Dulu. Sambalado atau ya. Sambalado dulu, goyang Semarang boleh. Sambalado boleh, goyang Semarang. Ya, goyang Semarang, balungannya di kutu. Sing nutuk sih jinnya neng digi mau. Lah, geletra. Geletra, kerasa bisa. Ngombe oke oke. Oh. Oke, Sambalado boleh. Sidik-sidik wae. Goyang Semarang juga oke. Nanti Satu Hati Sampai Matinya mohon maaf sekali kita pemusiknya belum ready. Bisa perlu diganti lagu yang lain ya. Barangkali ada yang bisa kami haturkan. Oh, ada. Personelnya ada. Oke, Goyang Semarang boleh, Sambalado ya oke, monggo, oke. Lab streaming, ada yang berminta? Oh, Konco Manten. Konco Manten minta lagu apa? Balungan kere, nge mangke diatur ke. Ora ono. Banyulangit, oke. Dari teman Manten minta lagu Banyulangit. Etan Pro 5, Wedangan kaya mesti. Ya. Thank you.
Indun. Iya. Yeah. Manten wedok lho iki. Mamdut goyang Semarang. Kok yeah. Pinter memilih lagu ciptaane Pak Narto Sabdo. Nglestareke budaya. Nglestareke budaya. Iya. Nggih, sudah. Ana sambel adu, pete perlu diaturke. Oke. Okay. Lajeng. Gimana? Masih ingat? Masih ingat? Masih ingat? Sambal adu, tasih. Oh, masih. Saya yang lupa. Oh. Oke. Okay. Saya enggak bisa cara melayak. Kesandang okay, batak okay, okay. Larang. Iya, iya, enggak apa-apa, enggak apa-apa. Mbak Manten bisa joget ya, sini ya. Sama Mas Manten? Iya, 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 iya. Sebentar ya. Orek wis mawon. Sebentar. Nggih, sebentar. Niki untuk... diisi lambene MC sih. Mas Bayu pundi, Mas Bayu? Badhe nyanyi Satu Hati Sampai Mati. Monggo Mas Bayu. Oke. Okay. Oke, okay, siap nggih. Untuk Etan Proliman. Aku tanggungmu lho, Mas. Sudah lama dan tidak ada yang pernah lagi yang menghaturkan. Oke, okay. Dikasih lagu-lagu yang terbaru saja barangkali bisa Balu nanti kita haturkan. Oke. Okay. Oh ya, oke. Okay. Kembali Pak MC, monggo. Oke, okay, terima kasih Mbak Idun ya. Kembali ke Studio 1. MC Santio. Ini juga ada permintaan dari pecinta dan pecandu lagu-lagu dangdut campur sarinya Mas Reani Rainsa, Mas Supardi, Balungan Ketek, Balungan Kiri Layo. Lagi
Penebas pari kok balungan kiri. Balungan gajah. Yo. Mbak Oki diaturke. Ya. Langsung dikasih. Yo kita panggil Dok Oki. Balungan kiri. Semua pejoget ya. Langsung lensa 4 live streaming bisa lihat HP masing-masing. Biar aku tahu kelangan nganti saiki isih kelingan. Kowe sing tak anti-anti bebrayan tekani pati jebule mlencani janji kape iki mergo kene ben iso nyukupi ku kerja esok sore nanging kowe sambat wae jaremu balungan kere apa pancen wes nasibku kunci pisan karo siramu membawakan satu buah teman lagu dari permintaan teman-teman pecinta dan pecandu lagu-lagu dangdut campur sari
Renesa ya, Balungan Kere. Sonnya juga ikut vokal ya, melu nyanyi ning dikei mic moh. Juragan Empang, terus apa meneh? Masih ada beberapa lagu besok dilanjut hiburan-hiburan dari teman-teman ya. Gala-gala, monggo gala-gala, mriki sik. Dilanjut gala-gala Mbak Lulu dari Karangdobo. Yo. Mas Bambang tuku gedang kene. Ya, diaturke Mas Bardi gala-gala. Masih tetap bergabung dengan Lensa live streaming, bisa lihat HP sampean. Sound system. Wah, mantap sekali. Dari Pak Boyo. Kang Rini.
gembira indi segala gala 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 galanya. Oh jaga tenggira indi segala gala galanya. Oh jaga tenggira indi segala gala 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 galanya. Oke terima kasih masnya yang Dono Swanten ya bergabung dengan Renasa Campursari Orjen Tunggal dari Cuplik Sukoharjo. Ini bergabung dengan Lensa 4 ya, video shooting dari Pranan, juga sound system dari Kak Rini Tambakboyo. Melanjutkan acara malam hari ini tetap bergoyang berjoget, malam ini tetap kondisif, aman nyaman, suasana sejuk ya. Ya. Satu persatu dikasih ada lewung. Ya, juragan empang diaturkan Mas Bardi lewung dulu ya. Ya, nanti dikasih juragan empang setelah lewung. Yuk dikasih semua tetap berjoget. Ya. Penak wis. Oke, penak wis. Nanti jam 00 sudah selesai untuk diri, besok dilanjut besok siang. Semua pendukung Ranin saya. Campur sari awak dhewe tetap kondisif malam hari ini. Sabdo Pandito Ratu mung sliramu dadyo ing sisihku. Mugi kote Goya. Dadi lewung atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu kanthi aku bodho ati rinten siang galuh.
bar, wis bar. Lah terus ngantek sesuk-esuk ya. Ya jaran ke bang. Sabdo pandito ratu mong sliramu dadi ing sisihku. Oke, Limong telah kami aturkan ya. Satu lagi masih ada juragan empang. Juragan empang atau pamer bojo. Ini satu lagu pamer bojo atau juragan empang. Ya, juragan pari gitu. Juragan pari. Tak mau kosongan terus. Aduh, mriki Mas balik mriki. Nggih. Ini ngesel ke senyum ting Lin Sampat, buatin kesel. Memang malam hari ini kerjaan Lin Sampat memang bagus ya, lewat live streaming HP sampean. HP sampean panjenengan. Lewung sampun ngono kok ya, lewung wae lho. Yuk kita panggil Mbak Inul. Mbak Indun. Mbak Indun Habsari juragan empang. Ya, diaturkan juragan empang. Setelah juragan empang, kundur. Ya, jam 00 kurang 4 menit. Besok dilanjut lagi. Thank you.
Matur nuwun Bapak Ibu kadang-kadang animan semua kalau menikom pendukung Renansa lewat live streaming lain sampat video shooting ya langsung sistem rah ini dari Tambak Boyo kami kru campur sari Renansa yang dipimpin oleh Mas Supardi mengakhiri perjumpaan malam hari di rumah Bapak Sumulyono. Akhir salam babila tepuk kepada ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.